bangun pasuryan paduka Kanjeng Nabi kang angon langit lan bumi kutaning berkah lan ilmu endah tan kinaya ngopo kekasih Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'alni min ladunka sultanan nasira. Al-ayah. Hadratal Muktaramin, para alim, para ulama sedayanipun ingkang tansah dat katakdimaken bil khusus dari jamaah Matawali dimanapun saja berada, semoga senantiasa dalam lindungan dan maunahnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Para rawuh, para jamaah rahimakumullah. Monggo kita melanjutkan materi kajian kita sebelumnya, yakni sampai pada poin yang ke-19. Wa tasi'u asyara ala yastangkifa an istifadati ma la ya'lamuhu mimman huwa dunahu mansiban au nasaban au sinan. Akhlakipun seorang ustadz yang ke-19 iku alayas tangkifa yen to ngremehake utawa ora nyegah ora ngremeh sapa ustadz anistifadati mas saking amrih faedah barang layak lamu kang ora weruh sapa ustadz to al alim ing ma miman saking wong wa kang utaiman iku dunau sak ngandhape al alim masih mansiban ing dalem pangkate au nasaban utawa nasabe au sinan utawa umure. Bal yakunu balik ana sapa ngalim iku harison wong kang loba bersemangat atau bercita-cita berkeinginan tinggi alal faedati ing atase ngalam faedah haitsu kanat ing dalem dinenggon tinemu apa faedah. Fa inal hikmata mongko teman setune hikmah iku dolatul mukmini barang ilange wong mukmin yaltaki tuha kang nemu utawa kang jupuk sapa alim ha ing dolatul apa ing jupuk ing hikmah sapa mukmin ing hikmah haitsu wajada ing dalem dinggon nemu sapa mukmin ing hikmah. Di akhlak seorang alim yang ke-19 adalah selalu mengambil pelajaran. Alayas tangkifan
dadi layak lamuhu, di mengambil pelajaran dan hikmah apapun dari setiap orang tanpa membeda-bedakan status miman huwa duna, walaupun seandainya kalau memang tidak tahu dia tidak malu, dia tidak sungkan untuk bertanya kepada orang yang ada di bawahnya dalam cah cilik misalnya umurnya. Kadang-kadang kan cah bendi sore, wong alim mboten ngoten. Kepada siapapun kalau memang dia tidak tahu maka dia tidak malu untuk bertanya. Dia tidak malu untuk mengambil manfaat, untuk mengambil hikmah, mengambil faedah dari siapapun. Gak peduli pangkat, gak peduli derajat. Urusan ilmu. Tandane wong alim dia selalu membuka diri. Ora kok ngaku ngaji ki sangger bengi. Adabul alim wal muta'alim. Ngajimu ki apa? Mboten ngoten. Ketika itu ilmu dan dia sempat, ya berangkat. Itu tanda bahwa dia adalah orang yang, karena sejatinya faedah ilmu bal yakunu kharison alal faedah. Bahkan orang alim itu selalu bercita-cita tinggi, berkeinginan kuat untuk selalu mendapatkan faedah ilmu dari apapun, dari manapun, dan dari siapapun. Fa'inal hikmata dolatul mu'min yaltaqituha haitsu wajadta. Karena sejatinya faedah ilmu itu bagaikan barang hilangnya seorang mukmin yang dia akan mengambilnya, barang hilang sing kira-kira ketemu, yuk terus dijupuk. Yaltaqitu haitsu wajadta. Dia akan mengambil barang hilang tersebut ketika ditemukan. Paribasane ngoten. Ilmu hikmah atau hikmahnya ilmu. Tandane wong alim berarti orang duwe piye ya? Kadang kan enten to. Lho aku lho wis pondok 15 tahun. Wis kuliah, ora butuh ngaji, gak butuh ilmu. Ini bukan patrapan akhlak dari seorang alim. Aku ngaji ku lho sangger adabul alim wal muta'alim. Suwengi-suwengi ngajimu ki opo? Ngaji sarengat. Wis cilik tau krungu ngoten iki. Tidak seperti itu. Bahkan seandainya dia tidak tahu, maka dia tidak malu untuk bertanya kepada orang lain walaupun miman huwa dunahu mansiban, dari sisi pangkatnya itu lebih rendah dari dia. Au nasaban atau mungkin anak wong biasa ora turun kiai. Kok kira-kira dia nggak tahu harus bertanya kepada orang resmi, ya tetap bertanya, gak sungkan. Makanya di bawahnya ada contoh-contohnya. Atau bahkan cah cilik memang dunau wong sak ngisore ya bisa dari sisi umure cah mungkin cek cilik tapi luwih ngerti timbang awak dhewe, ya dia ndak sungkan. Kula piyambak ketika anakku mulai ya tak gelarno kitab, wacakno aku biyen rong tau ngaji kitab kuwi. Ya diwaca kula ya maknani siji cara ya ngetes alus tekodok dites sajane bocah kan malah dedeg kan ngoten. Bapak wacana lho mbiyen rong tau ngaji kitab iku, diwaca kula nggih maknane kula nggih ngesai. Ngiras-ngirus mben nyambung sanad karo kiaimu, aku mben duwe sanate ning ngene kiaimu. Kula ngoten. Ya tidak sungkan ketika saya tidak tahu kepada anak saya bertanya. Karena bisa jadi ketika kula ngaji kula mbiyen kan yo ngaji piye gudak-gudakan karo wektu. Kerja. Nah gaya kerja engko terus ngajine ya wis ngaji bar calok kitabe teko kerja ngaji neh awak kan sik lumrah kabeh. Mungkin beda dengan ngaji, mungkin ngajine anak kula wis gak mikir kerja kan ngoten, arek dhewe mikir ilmu. Kula akal ngoten, teko omah dep sore krana di sana niku ketika pulang syaratnya oleh mulih niku nek kitabe wis dimaknani. Ngaji kok kitabe gak belum boleh pulang. Niku dari instruksi dari kiai pusate ngoten. Ini anak kula niku. Jadi mboten nangsal, syukur mulih niku tenang sal. Mulih ya kudu kitabe wis maknane berarti kudu iso maca lah. Terus kula titik sampai di rumah iso tenan ta ora. Cuman apa muni ngoten kan kaya kan bocah nek muni dites kan bredet.
Nggih, rontok tak dhuwur no. Bapak mbiyen dong tau ngaji kitab iku, tulung wacana. Ngoten carane kula ngoten. Tidak, iki contoh. Seandainya lebih dari itu, orang anak dhewe orang lain pun ya ndak sungkan. Kita tidak boleh kemudian kowe bayek ndek ngisore lho ngajimu iki lho sepiro. Aku tahu dadi sak kowe, kowe rong tau dadi. Ya iki nek sekedar basa guyon nggih sah-sah saja, tapi kalau itu menjadi kemudian dadekno sombong dengan keduwean ngilmune, ini yang tidak benar. Ketika dia sudah berstatus sebagai al-alim atau sebagai guru, ono akhlake gurune nggih. Qala Sa'id bin Jubair dawuh la yazalu rajulu aliman mata alamal ilma fa idza taraka ta'aluma wa dona ana qad istagna waqtafa bima indau fa wa ajalu ma yakunu lan iki. Sa'id bin Jubair dawuh la yazalu ora leren-leren separo julu wong lanang aliman niku ngalim ma ta'alama ing dalem selagine tetep belajar sapa rajul al ilma ing ilmu. Wong niku tetep diarani wong alim nek pancen dia selalu belajar ngilmu. Tandane di wong alim, wong sing jek tetep gelem belajar ilmu. Lho jenengan kan yo duwe ilmu akeh to asline wong ilmu apa. Oh jek gelem belajar sejatine wong alim ngene wong sing jek rumangsa butuh belajar. Neng kok enek faedah tarokan nalikane ninggal sapa ngalim at-ta'allum ing belajar. Wadonna lan nyono sapa alim yen ana ing temesene ngalim iku kotistagna wis rumangsa sumugih. Kono wong alim jirene. Wis gak gelem belajar. Wah, aku ora wayah belajar. Wadonna ana dan dia yakin menyangka dirinya itu kotistagna sudah tidak butuh hafalan rumangsa cukup bima ing dau dengan ilmu yang dimilikinya. Fahuwa ajhalu mayakunu. Maka orang yang semacam itu adalah ajhalu mayakunu. Bodoh-bodone wong sing ana ning alam dunya. Naudzubillah semana. Wong keminter niki lho, berarti napa? Bodoh-bodone wong ning alam. Wa huwa ajhalu mayakunu. Wa angsada ba'dul arab. Jadi wong alim ya tidak segan untuk belajar. Bahkan dikatakan ngalim manakala dia tidak bosan-bosan untuk terus belajar. Belajar dan terus belajar. Karena sejatinya wong ngalim, itu ya wong sing kemudian dia tahu bahwa sebenarnya dia itu tidak tahu. Contoh, jenengan roh jenenge kopi saat ini enak. Sing tengah jenenge kula panjenengan. Cukup sampai di situ? Tidak. Ternyata begitu roh kopi sing ning ngarepe jen. Lho, kopi ternyata ora moro-moro teko kene. Kopi iso teko kene iki prosesnya panjang. Dan proses panjang ini tidak mboten kula panjenengan ketahui sebelumnya. Ana wong sing nandur kopi. Gitu. Saurung ana sing babat lahan kanggo nandur kopi. Ana wong sing ngunduh kopi, ana wong sing meme kopi. Ana wong sing deplok kopi wong pirang-pirang. Ini tidak kita ketahui. Semakin kita tahu, semakin banyak yang tidak kita tahu. Niku wong alim. Jadi semakin kita tahu, maka semakin banyak yang tidak kita tahu. Jadi tahapannya wong ngalim puncake teng mriku niku. Pisanan sombong. Kene iki nek sing ora sing roh ya kejaba aku. Sana niku tahapan. Dadi niku sik tahapan kudu. Kedua, marem krana rumangsa dadi wong ngerti. Marem. Puncake mengke terus rumangsa bodoh terus timbul rasa rendah hati. Ternyata masih banyak yang tidak saya tahu. Roy mau lagi kopi sini jero cingkir. Padahal iso dadi jero cingkir ini melibatkan banyak orang, banyak status, banyak profesi yang terlibat di dalamnya. Padha karo jenengan ngadep sego, ngadep panganan iki. Wujude beras, iso dadi beras niku lho. Prosesnya niki ya Allah. Mulai proses Daud. Nggih teban. Ana tukang traktor,
Ana tukang matun, ana tukang tandur. Cukup dereng tukang matun, tukang abuk, tukang gurak emprit. Lho urung panen lho kuwi. Walana kenapa kemudian di dalam berdoa waktu mangan kula jenengan dongane Allahumma barik lana. Allahumma ya Allah barik mugi paring nami barokah panjenengan lana maring kita. Ora kok kudune kan sing mangan kan awak dhewe. Kudune barik li berkailah saya kan. Kenapa kok barik lana? Rahasiane teng mriku niku. Karena prosesnya panganan saka ngarepe dhewe ini panjang dan banyak orang terlibat. Makna kula panjenengan disarekane nek ndonga Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Balik-balik hebatnya kenapa wong rezekine wong tani iku dikei nomor siji krana hasil rezeki yang didapatkan seorang petani. Iki akhirnya membuahkan banyak doa yang datang kepadanya yang tidak diketahui. Mboten, niku nek cara diurut duwune teko ngoten niku wangsul. Jadi semakin kita tahu maka semakin banyak yang tidak kita tahu. Pun to jenengan roh napa sakniki? Mik, iki ning ngarepku enek mik. Roh mik nggih teknologi. Lho kok iso teko kene? Ada komponen-komponen di dalam yang tersusun yang dirangkai sehingga bisa dimanfaatkan untuk menyambungkan suara dari satu titik ke titik yang lain. Roh jenengan ngoten niku? Gak tahu nggih. Berarti semakin jenengan tahu mik, maka semakin banyak yang tidak kita. Berarti maknanya nek semakin banyak tidak tahu, berarti kan sejatinya awak dhewe kan bodoh. Lalu wong kok semakin ngalim, dia akan semakin tahu bahwa dirinya tidak tahu. Loh kok enak kok wong rumangsa paling ngerti lah ini bahwa ajalu mayakun. Waqtafa bima inda wa ajalu mayakun. Kok ono wong rumangsa paling cukup. Ora enek wong kene iki liyane ora ono. Ajal itu kolor sampai teko kidul, pilih. Yo ketoke yo ngono tenan ketoke. Ketoke lho kene nggih. Tapi sejatinya diteliti tenanan. Fahuwa ajhalu ma yakun. Modelan-modelan sing kaya ngoten niku golongane tiyang ingkang bodoh. Naudzubillah sama naudzubillah min. Jenengan kok dadi kiai, dadi ustaz, dadi guru, dadi apa nek wong alim. Kok jenengan posisi ning kono ki mang ya hati-hati mawon. Dagage nutup pira mumpung durung isinan. Wang syada ba'dul Arab lan nembangaken saha ba'dul Arab sebagian para pujangga Arab dalam sebuah syair yang berbunyi walaisal ama tulus soal wa inama tamamul ama wa inna tamamal ama tulus sukuti alal jahli walaisal ama tulus suali wa innama tamamal ama tulus sukuti alal jahli. Walaisa lan ora ana apa al ama iku wuta, apa al ama wuta iku tulus soali krana suwene takon. Bodoh itu bukan karena banyak bertanya. Wong kakean takok ora kok wong bodoh. Tapi sebaliknya wa inna tamamul ama tulus sukut alal jahli. Sebenarnya sempurnane wong sing paling bodoh yaiku wong sing meneng ae. Ana apa-apa gak gelem takon, digasah ae. Utawa memang dia rumangsa gak butuh takon. Rumangsa pinter. Bukan kebutaan atau kebodohan selama ia masih mau bertanya. Sesungguhnya kebutaan atau kebodohan total itu orang-orang yang berdiam diri atas kebodohannya bodoh menegak bodoh gak takon. Wonten setunggalipun kisah. Lunga santri ning hotel. Hotel niku yo banyune kan yo rena-rena kan ngoten. Waya iso-iso adem-adem adus. Krana wis kadung terkenal sok roh. Kemeruh ngoten yo, mlebu ning kamar mandi. Hot cool. Nah ngoten. Nek bak terus ngejojor dipideh sing hot. Ayo adik kecil yo kicet yo. Wa kana jamaatun minas salaf yastafiduna min thalabatihim malaysa indahum
Wa kana lan ana sapa jamaatun golongan minas salaf saking ulama salaf iku yastafiduna amri faedah sapa jamaatun mintola batim saking pira-pira murite. Jadi kiai-kiai biyen itu tidak sungkan bertanya kepada santrinya terhadap malai saingdam sesuatu yang tidak ia ketahui. Lah yo ngeten iki lah jenengan iki ketahui kan aku kaya kan kiai ini jenengan. Kaya kan mboten. Tapi nek urusan babakan baon aku yo ora ngerti. Lho nggih to? Urusan apa tungkel ya kudu tekok dhewe ya aja ndak boleh. Jadi mungkin iso Pak ojo dalam satu bidang tertentu belum tentu bidang yang lain yang sama urusan perseteruan aku ya ora mudeng. Urusan garingan ki kudu diapakno oleh model patile carane sing efektif yo gak ngerti. Ya mending tekok pakai topeng, tulung pepen. Apa protesno kan ngoten. Tidak usah malu, tidak usah sungkan. Yastafiduna min tolabati malai saingdom terhadap sesuatu yang tidak ia ketahui. Oh, maknanya apa teman iki? Ora usah sok kemerung. Ora usah jaim sok napa? Jaga imet. Harga diri sorry tekok kok nggone santrine merendahkan harkat martabat iki ora wong. Biasa kalau dulu orang-orang salaf dulu yastafiduna min tolabati malai saingdom wa soha riwayat zaman minas sahabat anit tabi'in. Jadi sekelompok ulama salaf belajar faedah ilmu kepada para muridnya tentang apa yang tidak mereka ketahui. Ada riwayat sahih tentang hal itu baik dari kalangan sahabat maupun tabi'in. Riwayat yang paling masyhur, yang paling hebat adalah Nabi membaca Al-Quran di hadapan Ubay bin Ka'ab. Nabi bersabda, Amaroni ya Allah an akro alaih kalam yakunil ladina kafaru. Kata Nabi maca lam yakunil nih lho al-bayinah. Yang ngarepe sahabat dikongkon nyemak. Iki kelasnya Rasulil kelas kita. Boleh dalam hal ilmu tidak apa-apa. Orang kok merendahkan harkat martabat. Biasa. Aku ora paham lokasi semanu. Ya kudune teko ulin no, ulin santri semanu. Metune kon dilin. Lah aku tak gasak rono salah malah dadi guyon. Lawange seh dilin ndak apa-apa. Wa sahha riwayatu jama'atin minas sahabah anit tabi'in. Wa blagu min dalika qiraatun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Wa qala amaroni Allah anakro alai kalam yakunil ladina kafaru itu ngarep Ubay bin Ka'ab Rasulullah cara kene yo kaya wong sorokan. Tengene Ubay bin karena terkenal Ubay bin Ka'ab niki fasih bagus dalam bacaan Qur'annya. Sehingga ketika pertama kali sholat tarawih itu disyariatkan oleh Sayyidina Umar, ditunjuklah seorang imam yang namanya Ubay bin Ka'ab. Bacaannya terkenal hati. Niki Rasulullah memberi contoh. Maca al-Bayyinah dengan apa Ubay bin Ka'ab. Wa qala ulama min fawaidihi anau layam taniul fadil minal akhdi minal akhdi anil mafdul. Dari kisah ini, kisah Rasulullah maca al-Bayyinah tengene Ubay bin Ka'ab niki memberikan satu pemahaman, memberikan satu faedah bahwa orang yang lebih utama tidak perlu menahan diri untuk belajar kepada orang yang lebih rendah tingkatannya. Ora usah sungkan-sungkan, ora usah sok jaim. Ketika sudah urusan ilmu, kita sah boleh untuk bertanya kepada orang yang berada di bawahnya muridnya. Bahkan ini sahabat. Rasul takok sorokan cara ngono ning gone Ubay bin biasa. Lora roh ya kok contohno ya anakku ya santriku. Sorry kok ngene santrine. Niku patrapane wong.
Wa qala Al-Humaidi bahwa tilmidu Syafi'i radhiyallahu anhu sohibtu asyafi'a mimma kata ila misra fakuntu astafidu minhu masaila wa kana yastafidu minni al-hadis. Di Al-Humaidi dakwaken ada seorang murid Imam Syafi'i berkata, saya menemani Imam Syafi'i dari Mekah sampai ke Mesir. Saya belajar kepada beliau tentang permasalahan-permasalahan, sedang beliau belajar kepada saya tentang hadis. Banyak hal yang ditanyakan sang murid ini kepada Imam Syafi'i, tapi di sisi lain Imam Syafi'i juga banyak belajar hadis dari sang murid ini. Biasa. Kalau nopo nek teng pondok ini wis masyhur teng kampus-kampus biasa dosen kemudian nopo diskusi kali mahasiswa biasa. Padahal di kalangan wong sing ngerti-ngerti niku ngoten niku biasa. Kemelindi kementos niku di kalangan wong sing gak patek ngerti kan ngoten. Mboten nek urusan babagan perdukunan ngoten. Ora aku ya ora sorry. Ilmumu ki lho sak isore kapalku. Itu di luar konteks al-alim, di luar konteks guru sing iso diambil manfaate, bukan itu. Wa qala Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal niku pendiri madzhab Hambali, termasuk sing dulur-dulur Muhammadiyah itu sebenarnya madzhab Hambali. Terus Kiai Ahmad Dahlan, Kiai Mas Mansur itu madzhabnya madzhab Hambali, Ahlussunnah Kiai Sean. Lah Imam Hambali niku murid Imam Syafi'i. Asline ngoten. Wong keterak tingkatan-tingkatan kelompok-kelompok KW di tingkat bawah ini kan metentenge. Bid'ah kowe kafir kowe sesat. Lah, cek mbok lungguh kene ayo ngopi bareng sik kan ngoten. Dikenalno digamblangno. Imam Ahmad bin Hambal dawuh, qala lana asy-Syafi'i antum a'lamu bil hadis. Minni faida soha ingdakum al hadis faqulu lana hatta na'khudha bihi. Imam Ahmad bin Hambal dawuh, jadi Imam Ahmad bin Hambal ini murid Imam Syafi'i. Dia terkenal pakar hadis. Mulakno dulu di Muhammadiyah ini harus ketak-ketak kan hadisnya mana kan udah lah mantan krono. Ya rujukannya dari Imam Ahmad bin Hambal, Imam Madzhab Hambali seperti itu. Dia berkata, Imam Syafi'i berpesan kepada kami, kalian lebih mengetahui hadis dibanding saya. Maka jika suatu hadis kalian nilai sahih, maka ceritakanlah kepada kami agar kami dapat mengambil atau mempelajari hadis itu. Tidak sungkan. Imam Syafi'i berdiskusi dengan Imam Ahmad bin Hambal. Karena terkenal Imam Ahmad bin Hambal ini teliti dalam soal hadis. Melane Imam Syafi'i terus kandha, menawa ana hadis sing urung tak weruhi, hadis sahih, aku kandhani yo. Berarti Imam Syafi'i membuka diri untuk siap dikoreksi oleh muridnya, oleh santrinya. Jika ada memang ilmu yang belum diketahui. Ini niki abot niki, soalnya ya kadung dhuwur ki mengopo. Wis status dadi guru, apa kok murid itu kan koyo-koyo kan. Nek pancen wis disetting sebagai al-alim, niki tidak menjadi berat. Guru yang dikendaki teng mriki niki lho, niki tidak menjadi berat. Dan niki juga menjadi parameter ukuran kula panjenengan memantapkan hati untuk mengikuti seorang guru. Karena statusnya guru niki nek sing delok sing ngarep-ngarep kok awake harus memposisikan diri dalam bentuk khidmah niko. Sampai sing dirui kula jenengan nalikane ketemu gurune cium tangan wala-wali karena memang dia itu pewaris Nabi. Ngoten lho. Jadi awak dhewe kudu teliti, tidak sembarangan, tidak sembrono menentukan posisi seorang ulama, seorang alim, seorang guru. Ngoten. Mergo bacutane kan awak dhewe siap gugu, siap niru. Kadung awak dhewe siap gugu, siap niru sing diposisikan dadak aman. Glenyong gak yo kuciwa kita. Ngoten. Lah terus diwalik. Jadi kan ada posisi di posisi guru, so ora rejaning jaman, sapa ngerti. 2 tahun 3 tahun kas ngurupane pangurusine wis ora koyo ngene. Lah kok ndang moro Ustaz Sarwi. Dadi kae yo.
paling tidak sekarang sudah punya modal duwe sangu kangge memantaskan diri pada posisi seorang guru. Ngoten lho. Dadi walik neh. Mergo guru kok posisine kaya ngono, awak dhewe sebagai murid ya kudu sing ati. Wolak-walike kados makaten. Saat ketami gini nggih. Jadi gak ono rasa terus jaim, jaga imet istilah saniki. Ya sorry. Aku ngaji kudu sing sak kono. Yai sing adoh. Teko kok ning ngene. Opo? Kesediaan. Ngeong. Ayo terus ngeong kayak ngono. Allahu Akbar. Jadi menghilangkan rasa kemaki kemelinti lah. Jadi guru niku gak duwe rasa kumalungkung, kumaluhur. Gak duwe rasa kemelinti, kementus. Wis biasa. Apalagi urusan wong Rasulullah mawon sorokan al-bainah ning gone Ubay bin Ka'ab. Apa Rasulullah gak ngerti? Bukan itu masalah Rasulullah memberi contoh. Ngoten lho. Akhlak yang para jamaah rahimakumullah. Makaten akhlak seorang alim yang ke-19 mugi-mugi beto asar kemaslahatan, kemanfaatan agama kula dalah panjenengan sedaya. Kirang-langipun nyuwun pangapunten walafu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangun pasuryan paduka